Ojo turu sore kaki ana dewa nganglang cakat Pak Sugeng bablas Mas luput iki ora poin iki teno ya Pak Polo ayane akeh nyangking pokor kencanane isine tungata tolak sandang kelawan bangan ya iku pakaian nipun wong melek sabar rimo ya ini dari belakang apa dari depan Mas? Nak biasanya penanya dari ya. Dari mana Mas? Dari depan ya. Dari ngiringan juga luwe becik patenana timbang perpisahan terindah selesai tak rewangi samudana marang kula garwalan peputra lewat kincanging alismu kewasaan ladang rasane hatiku nadyan wasriset ya swaku aku isih mampu adani solamu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuko hanyripo jiwa raga tukak kurang kahormatan mangkrong rubut katya pijo Iya. iya dek semangat ram to Mas Andalnya aku ini semangat terus. semene iki sing semangat gur kowe tok lho Mas Iya. sing siji watuk sing siji ngantuk sing siji Aku ini ora kok kuwi. lah apa Mas Asline nangis. lah ngopo Mas Nangis senjene. ora kaya ngono kuwi Ini nak Mbak Bile ngerawi para tamu. oh nggih Saking griya. tamu saking pundi Bu griyanipun pundi jeblokan Sumberjo. nek desa jeblokan bareng Ya aku yo ora ngerti. Aku lah. Enten nggih. jeblokan ngoten Bu nggih oh Jeblokan lah Prabandrot ya Mas Lah alah kok ya lah jenenge jeblokan nih
turut jeblokan. Andani nama desa itu wis Kandhane. pokoknya mawa desa kuwi mau. Desa Mawacara, Mas. Ya kuwi. Ajeng Dasare. apa enggak? Dilajeng. Repono kota gede kowe tak tungane masa isine kowe apa wae nadyan sesideman mestikan sebadan sesarenganku marah musik. Pun sekesakan Bapak Ibu nggak sampun kepareng pikantuk Sikoto Dedaran pun rapi sakawontenanipun sinambi nglaras ingkang panglipur saking katang-katang Kumara. Ugi MC Audio di Aziz Multimedia. Bapak sinten wau? Bapak Sukir. Bapak Sukir wau ingkang pundi? Pak Sukir. Oh, Pak Sukir. Lagi Oh ya. Lukar Busono. Lukar Busono. Wah, iya, nggih nggih. Oh, Menika kepareng mangke wonten adicara resepsi nggih Bapak. Resepsi. Walah, Resepsinipun jam pinten, Pak? Jam 4. Jam 4. Ya nek wis Lukar Busono kira-kira ya sauntara nggih delok malih. Oh, nggih. Nggih. Dasare nek nganten anyar ya, Mas. Pripun? Marai Ya, padine urung Ora. duwe. Ye. Bapak ora Billy. apa-apa. Lah piye? Ora duwe ora apa-apa. Ngono. Engko golek. Pak, enten sing anu, Pak. Menawi Pak Ngerasa- ngersakaken mantu elek-elekan, Mbak. Kadang nggih Pak nggih. Kathah, Pak. Kadang-kadang. Lah manggone nek Waduh, mburi lah, iki sian ya kanca-kanca lah, sing nggih. nang 20 sawangan sing liwat-liwat. Lah iya. Oh, Sing lewat-lewat ki ya, Mas. Neng ya. Gawani te, Pak. jane nggih ngoten ning nak ngopeni penyanyi kira-kira ya kuat apa ora kuwi. Kuat-kuat lho, Mas. Alah. Penyanyi ki ora larang-larang. Alah aku pengalaman kok. Ora lho, Mas. Tidak cukup untuk 10.000 sehari. Aku arep blirit. Repono kota gede kowe tak tukake
matur suwun panyuwunan